Kelorek tarifnya oma murah yo. Regane cuma 120 juta, ukurannya 5x10, wis oleh 2 kamar tidur. Lah iki gawe kau menang mending daripada ngekos dan ngontrak. Iki lokasinya di Desa Gempol Lampah, baratnya Pasar Menganti. Toko Pasar Menganti ngulono ae rek yo. Lah legalitasnya petok D, aman rek yo, tenang aja. Iki persembahan developer Hadi Jaya Kavling, tahap wis akeh, iki tahap 24 lho. Iku lokasi sebelumnya wis ruwame rek yo. Lah omahe kayak ngene, ki fase tempat depan nih, rene Mbak Depi. Lah kilo yo 120 juta, wis oleh pager, oleh kanopi, wis murah pol rek yo. Dan digas yo. Lah masalah carport ombo rek yo, mobil sembarang isok mlebu koyo bis mini, bismillah, masya Allah masuk kabeh. Pas tempat depan wis kayak ngene, batu alam ngene iki, terus ono jendela ya. Terus nang kene iki kok sampean lek duwe rezeki kena digawe kamar maneh utawa kena gawe ruang tamu outdoor, sembarang piana turun dhewe. Wis ono taman nang kene iki rek yo. Lek sampean gak cocok taman, gedun ganti kolam iwak gak apa-apa. Isen ono iwak tahu karo iwak ndok. Yo. Wis langsung Cak. Kene iki kusene wis almini anti rayap, ruang keluargae wis lumayan gede, kena gawe nyeluk wong sak RT, rong RT sik mod. Plafone wis PVC yo, lampune down LED, wis omah kekinian lah. Lah terus iki area kamar tidure, kena gawe icikiwir kaya opo ae sik panggam iso rek yo, soalnya kamare yo gede, ono cendelae. Sampeyan karek kono gordene tok, plafone wis full PVC yo. Lah terus nang kene iki kamar keduae. Ki kamar kedua wis hampir podo ya karo kamar pertama, gede tenang ae. Pelapon PVC, persembahan teko PVC. Lah iki dapure rek ya, dapure wis lumayan gede lah. Wis kene nggone kompor, magicom, wastafel ya. Kok sampean karene kono kitchen set tok ya. Lah terus nang kene iki ono area laundry room. Lah kena gawe umbau-umbau sak kampung ya, tapi gantian gendeng ta. Kene tak kran, kene tak pembuangan ya. Nah terus nang kene iki kamar mandine. Kamar mandine wis gawede rek ya, mau mewah gak karo mewah karo hotel bintang 5, kene gadus wong 35. Klosete wis duduk, wis nang kene wis ono krane rek ya. Kok sampean karek kono apa? Terasune tok ya, bak mandine. Wis langsung digas rek ya. Omah iki murah. Regane cuma 120 juta. Inget-inget regane 120 juta. Iku duduk DP. Asli real regone yo. Wis include karo tanah bangunan sak surate rek yo. Wis sampean nang kene wis karek icikiwir tok pokoke. Wis ngono nek sampean minat atau pengen takon-takon survei lokasi 24 jam anterno yo. Siap antar gratis. Langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.